Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa, kepanggih malih kaliyan kula Yuliana lan kula Sabrina Akasa. Watan News. Dinten niki dipun bahas kepriye cara njaga kebersihan ing sekolah. Lan napa hukuman kanggo murid-murid sing boten tertib. Berikut liputannya. Matur suwun sedulur Yuliana lan Sabrina Akasa. Ing kene kula pun kalih nang kene kelas. Matur suwun sedulur Yuliana lan Sabrina Akasa. Ing kene kula pun ing kelas. Lan bareng kalih sedulur Muhammad Nizar. Siswa ing semai sadurunge kula nyuwun ngapunten saderane saniki badhe takon prinsip cara njaga kebersihan ing sekolah niki khususnya ing kelas niki. Sarana ingkang punika boten buang sampah sembarangan, melaksanakan tugas piket dengan cara dengan baik lan nitipke kebijakan kanggo kebersihan kelas lan maringi hukuman kanggo murid sing langgar. Dipun hukuman kanggo murid sing ora tertib. Hukumane ingkang punika bersihke kelas utawa sekolah lan ngei sanksi kanggo murid kang ora tertib. Matur suwun kalih sedulur Nizar, saiki balik maneh kangge sedulur Juliana lan Sabrina Akasa ing studio. Matur suwun sedulur Nova. Sekian liputannya pamirsa. Apabila ana kata sing boten kurang luwihne mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.